Yo Mbak Orisa, yo. Aku wis sentrap-sentrup ngene. Yo. Di bronokke. Yo. Kowe opahmu akeh dhewe sesuk sa aja kuwatir. Tenin, Pak. Wis tak amplopi dhewe kowe nyindet sedina e. Tanpa ndek kanca tingak-tinguk ya. Sakake ora. Kalih momong ya Pak kula wae. Ya ora apa-apa. Anakmu kok beda karo kowe to, Sa? Lah bedane nggen apa to, Pak? Anakmu kok senengane nyungir-nyungir ndi mau ta? Lemune ra jamak-jamak. Nika, aduh. Kowe iki meneng apa iki? Tetak meneh engko gak jaluk wayangan. Tetak meneh ora. Yo. Neno, mangga. Saben bengi nyawang kona yen memajang jejere yen memajang mung karo janur kuning kembang wae ya kembang wae wetu gunung ayo penabuh bengi iki kudu semangat mergo sesuk bengi prei sewengi to iya nggo nabuh bojone dhewe-dhewe totung agi jam 7 bengi gangsaran tak jangan saking pirang-pirang bengi ora mulih to no iya pacitan sarwi ya genti Mbak Ayu ya panas udan ya Arianse ya ada tradisine aja ditinggal mergo iki termasuk iso nggawa pelarisan ya Arianse desa Ngijo apa desa Jombor ayo Sa Orisa sapi kutak komber ben saya lemu terus mugi warga Ngijon Jombor tansah rahayu amin ayo jejere suarane cilik gedhe ora ketok tak gambar ayo suara gedene ora ketara yo Ika tuku burjo 1000 regane terus sedaya warga Ngijo tansah lancar rezekine amin aku dadine nek Orisan Jombor Ika Ngijo Elisan Jombor Ridho Ngijo terus apa jenenge Ayu Jombor Neti Ngijo
payung dikombor Jombor Prastiwi ngilang yo Elisa Benadir ya golek kolor ning jugangan alah sinden kok ling dridis dusun ngijolan Jombor mugi tansah lumintu karaharjan ya ora apa-apa si anu Rido bahasa kulan ya ora apa-apa variane kaya kowe ya katoke kondor katoke sapa katoke kombor terus nggone Mas Bima tuli wis tepung karo Mas Bima ya sampun wis sing endi sih niku lho Pak sing Nabu Saron apa Demung sih kuwi sing Nabu Saron iya Mas Bima tuli Bima Aris Bimane ana loro Pak Bimane ana loro sing nyekel Saron karo sing burine ya Bima iya sing endi sing Rika pilih loro-lorone lah apa cukup ya dijajal iya terus Artina mugi waragan Jombor tansah mulya iki sinden saka Majenang ya saka Cilacap dadi tansah mulya ya jejere iki sinden saka Majendel Magendel iya Pak Seno ngapa cari ombo ora ombo ya ora iso nggo bebetan kok ya mugi tansah salah ya kualat karo dalang ki ngono kuwi jeneng dalang kok nggo parikan kleru Pak Seno nggo kathok kolor ngerti apa kowe nggih weruh wau ya berarti nginjen ya mugi tansah bagya mulya warga Jombor ayo kolor Jombor terus jejere Neti tuku bagor bagor Pak tuku apa? bagor aku iki suaramu lirih banget tuku bagor nah saka kene ora krungu tuku bagor ngono kuwi nggih dibangsa nggo madhahi bojoku ayo oke tuku bagor lah semangat ngono kuwi nggo madhahi beras beras mugi warga Jombor pinaringan bagas waras ngono kuwi bagas waras lho jejere parikan nggo donga kok ora semangat ayo yuk ana krondo krondo kowe ngece iki ya iki tau ketabrak krondo lho kula ngerti nika kula bareng nika Pak ayo medhun saka bis ngerti ilang ngono kuwi mlaku bareng ngerti ilang bul wis salto tabrak krondo sapa iki Pak Wondo iki daleme bintaran kono oh iya sedulurku tak nek rumah sakit nang puskesmas ngono ya ndak ya tak tunggone iki bojone ngungkang Yamaha 75 kae Mas Wondo sampean piye Mas barang tak kei dit 500 iki nggo kontrol nggih matur nuwun lho langsung meneng ayo yuk ana krondo nabrak wiyaga nabrak terus mugi warga ngijo kalih saka rubeda amin ayo jejere terakhir Mbak Prastiwi
Ayo. Kepengen bojo. Oh wis tuwa kok dadak bojo bareng sing kula wentah anak, kula wentah putu rasa. Tetep kepengen ya. Ning kok wis ra ono sing gelem. Ayo tawake. Mugi warga jomblo. Loh. Aku iki mesti ngerti kok. Mesti kleru iki kok mesti. Oh, iya. Nanti Ngijo kok jomblo. mugi warga ngijo. Ayam tentrem. Ya, ayam tentrem panasutan sapa? Tibake sapa? Ya, jatahe. Panasutan udan panas aleng-aleng Capeng gunung. ya kanca-kanca ya misoa caping gunung ya Mbak Wahyu nadyan wadon sarta lanang inumane banyu Mbak Pras. Halo. Dek jaman perjuangan jur kelingan
raketang kembar apa-apa ya. Ngono ya, Mak. Ki mau jenenge Caping Gunung pamut nggih, matur sembah nuwun.